Jadi kecape iki nganggo 2 saset bolo ya. Assalamualaikum bolon masih, piye kabar sampean? Moga-moga dene kabar sampean apik, sehat. Tapi nek ana sing kurang sehat, moga-moga sampean ndang waras. Terus sapa sing ndang moga-moga ndang lunas. Lah iki bolo, awak dhewe ayo masak masakan sing paling tradisional. Paling tradisional iki apa? Lah iki, masakan paling duweso, kelutuk, kluweh. Nah, kluweh bolo. Apa dimasak apa kluweh iki? Nek sampean penasaran, iki terus videone ning Mas Channel. Mas Channel kopios. Lah iki bolo tak dudono bahan-bahane. Ana lombok abang keriting iki wis iki 5 wae. Dadi 5 biji aja. Terus ana bawang putih, bawang merah, merica. Terus iki apa iki? Kemiri. Nganggo kemiri, terus jahe. Jahene 1 ruas ibu jari wae. Terus engko dikeki iki ya ayo aja diulek tapi engko diplungno ngono wae. Iki ana lombok rawit. Terus pelengkape ana kecap, ana santen bubuk, terus iki ana pre, terus iki engko lakone iki bolo. Ndoke bolo, ndoke iki aja lali. Terus sakjane iki apa dimasak apa to? Lah. Kluweh iki bolo, ayo dimasak dilapis. Dadi lapis kluweh. Gak cuma daging tok sing kena dilapis bolo ya. Oceki bolo lho. Kluwehe dioceki sik. Dadi nek ngoceki kluweh ku ngene wae, gampang. Soale kluweh ana dadake, dadi gak usah dicekel cegemek nganggo tangan ngono gak usah. Wis cukup netelenan ngene, kluweh iki. Nah, ngene. Saiki kluweh iki wis wenah wis ngene wae. Terus nek wis bar ngene, terus dipotong dadi loro ngene. Terus ngene no. Dipotong kipas bolo. Nek wis langsung diplungno ning kene banyunan kene bolo ya. Banyu. Dibentuk kipas ngene bolo. Terus separone ya iya. Bentuk kipas. Terus dipelungno ning wajan jangan banyune iki. Iya. Terus karek siji bolo. Timisan. Ini bolo. Pelung. Iya. Nah, iki kluweh wis bar, langsung ae ayo ngerumat bumbune bolo.